Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa, jumpa lagi bersama Mak Jumki pagi setengah siang pemirsa. Jam 8:30 wis awan iki panas iki mulung brambang kaya ngene iki. Nitine kahanane iki buru-buru. Brambange ku selak mateng oyo-oyoan karo panas. Dadi niki dipulung bati. Semoga ae brambang engko regane ya enak ya cilik-cilikne ya 17.000 mbah jane. Tapi nek masuke bibit to. Bibit lewat. Tiga bibit lewat. Lagi kok mbok balik ngene mbah iki sing kok kulon ngono apa piye? Piye? Terus ya kahanane ngene iki. Nanti brambangnya kalah karo iklim pemirsa. Kalah karo alam. Tapi termasuk sapa mbah dine galeng iki? Kalah karo alam bolo. Iki barat. Barat sak ngesan ngono ya wis kaya ngene iki lho. Iki barat kalah karo barat. Aku gak usah kampli. Tak gawane tasku. Nah, iki diadai. Nanti adai kapung. Diadai iku selak keras nagak nang di. Nah, carane tidak kampli pemirsa iki. Sik to tak gawe konten YouTube. Ini iki buru-buru terus wong tani iki nak nyambit gawe iki ngene iki. Dingenane iki ya gak enek ulere. Tak tinggal mulai iki sing-sungi. Sing goceng kok sak kampli tak goceng. Iki yo wis enek sing ngicir barang lho pemirsa. Ya tak sepil napa ngicir. Dalanan iki ya karo anak sing ngicir barang. Ngicir ora bareng-bareng ya ngene iki legel. Mbah Di. Siap-siap dilebokno YouTube. Ki nggone Mas Priyo Mbak ki. Ki nggone Mas Priyono ki ya wis sicir iki lho pemirsa. Ndang aku lagi mulung lagi nang Mas Pri ki wis sicir kok. Pasukane Mas Priyono ki. Beh. Penak sing nyawang pemirsa, tenan. Grup Mbak Cimuti. Grup kularan Mbak nih. Dek jimu aku lo lagi nitik buah di ngisore nih anu Mbak Li. Lah anu Mbak nih, aku neng Bandongan golek gedang, ngene dulurku. Tayop aku nanggap tayop dek jimu. Nanggap tayop lho, Mbak Cah setuju tayop lho. Bengi pengen tak nunggu nganten neh to kok. Balik ya Mbak Cah, bengi balik kudu nunggu mantan Mbak Cah. Yo moro kabeh pasukane nggone Mak Jum channel mosok gak diparani ya. Tenan Mbak, dadi engko nak mantan ngadeg nang ndeng kledek kan wong wedok-wedok ndang rubeng pantes ngono. Ya ta padha tombok. Wis ngantanku ya tak support. Mas Andri gak iso joget gak saisin Mas. Engko anu Mas, sampean ngadeg wis wah seru Mas engko aku ngono. Wis seru tenan kok dulure akeh tanggane akeh ya Mbak ya. Gak, ora oleh pokok gak oleh ndredeg wong moro tuane grecek mosok mantune ndredeg. Mantu wis padha karo anake dhewe. Kudu grecek. Tenan ya Mbak nih. Wis mantu ya anake dhewe, ya balane dhewe sak bendinane.
Pokoke iki tak undangi ning kene esuk nak ngantene joget panggah ditunggoni ya Mbak Jaya. Kabeh kanca-kanca kabeh endi sing diomongi Dik Jum pokoke. Yo no. Lah kan ngulon nak wis wayah nganten kan jek sepi to mesti. Temune tanggal 8 Mbak pas minggu kok Mbak wi. Jam 9. Lah ngono. Lah piye wi? Pas bareng wi. Wes ngono ya Mbak. Mbak Jam, Mbak Cimut, wes teman-teman semua, selamat makarya. Ngene iki lho pemirsa, bolo enak akeh iki. Dadine aku mantui Jogja, oleh Jogja. Nyogrok barang lho, bareng nyogrok. Bareng ngicer, bareng mulung. Jadi petani Ngatiboyo ki ngene iki. Ya nyogrok, ya mulung, tandur, icer bareng-bareng. Sampai ra ngingeti, icer sesuk to Mas Her? Nah, tak kira sapa. Lah iya, bae icer sesuk to ki? Ya jelas nek wis dicogrok niki icer sesuk. Lah ya jelas icer sesuk nek wis dicogrok ngene iki ya Mas. Ngene iki petani bawang merah Ngatiboyo ki ngene iki pemirsa, seru-seruan. Jadi ya enek sing ngicir, enek sing mulung, enek sing nyogrok, enek sing persiapan papan. Nah, wis to. Jadi petani bawang merah gak lah nyerah. Nunggu Mbah Di kayak menyunggi. Menunggu Mbah Di menyunggi di kulon. Wah, masih menunggu Mbah Di menyunggi dari kulon itu loh. Itu loh, dari kulon itu loh Mbah Di menyungginya. Nah, ngono apa piye Mas Nathan tuh Mbah Di menyungginya dari kulon itu loh. Wis ngono